Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi qala fi kitabil karim syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabiyil qail idza jaa ramadhan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sutifat asyayatin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wa tabi'ihim ila yaumiddin, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi da'watihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Qatadah kariwayataken saking Qatadah an Anasin saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Anas. Qala dawuh Anas, qala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalika tinemu apa awalu lailatin awali wengi min syahri Ramadhan saking wulan Ramadan, nada mongko undang-undang nyeluk sapa al jalilu zat kang maha agung inggih punika Gusti Allah, jalat kang agung apa azamatuhu keagunganipun al jalil, nyeluk Ridwan ing malaikat Ridwan, khazinal jinan kang jaga pira-pira surga, fayaqulu mongko dawuh fayaqulu mongko matur sapa Ridwan malaikat Ridwan, labbaika wa sa'daik, mature malaikat Ridwan, labbaika nyembadani kula dateng panjenengan, wa sa'daika lan bejo kula katimbalan panjenengan Gusti. Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah, najid jannati wa zayyinha, najid mais sono sira hiasono menghiaso sira jannati ing surga ingsun, wa zayyin tegese menghiasono ha ing jannati, hiasono liso imina keduwe pira-pira wong kang poso min umati Ahmada sanging umati Nabi Muhammad. Wala taghliq lan aja gembok utawa ngunci sira Ridwan ha ing abwabal ha ing jannati ing surgaku, anhum saking as-shaimin hatta yang qobi hingga tutup utawa rampung apa syahruhum wulani shaimin. Diriwayatkan dari Qatadah dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sahabat Anas berkata, perkataan sahabat Anas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, idza kana awwalu lailatin, apabila telah tiba awalnya malam bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung ini memanggil malaikat Ridwan sang penjaga surga. Malaikat Ridwan pun segera menjawab saat labbaika wa sa'daik. Malaikat Ridwan kemudian menjawab labbaika wa sa'daik. Bahasa yang mudah diterjemahami sendika dawuh Gusti. Kalau diterjemahkan ya, saya mendatangi undangan engkau dan saya beruntung engkau memanggilku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada malaikat Ridwan, hiasilah surgaku bagi orang-orang yang berpuasa. Surgaku akan diperuntukkan orang-orang yang berpuasa. Orang-orang ini adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan engkau menutup atau mengunci. Janganlah engkau mengunci surga sampai bulan Ramadan habis.
Jangan dikunci dulu surganya sampai bulan Ramadan habis. Sumayuna dinuli ngundang utawa nyeluk sapa Gusti Allah malikan ing malaikat Malik khazinan nari kang jaga neraka ya Maliku he Malik. Fayaqulu mengko matur sapa Malik labbaika rabbi wa sa'daik. Labbaika nyembadani kula dhateng panjenengan Rabbi duh pangeran kula wa sa'daika lan bejo kula katimbalan panjenengan. Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah ikhlik ngunciya sira. Aghlik ngunciya sira abwabal jahim ing pira-pira lawang surga anis shaimina saking pira-pira wong kang poso. Min umati Ahmad saking umate Muhammad utawa Nabi Muhammad. Sumala taftah nuli aja mbuka sira ing abwabal jahim pintu-pintu neraka jahim alaihim ing atase as-shaimin wong-wong sing poso hatta yang qadhiya hingga tutup utawa rampung apa syahrum ulane as-shaimin. Kemudian Allah juga memanggil malaikat Malik, he Malik. Kemudian malaikat Malik pun segera menjawab labbaika rabbi wa sa'daik. Saya memenuhi undanganmu, saya memenuhi undanganmu wahai Tuhanku, dan saya beruntung engkau memanggilku. Kemudian Allah berfirman, pintu-pintu neraka jahim tutuplah agar orang yang berpuasa aman, yaitu umatnya Nabi Muhammad SAW. Janganlah kamu membuka pintu neraka jahim hingga bulan Ramadan telah berlalu. Sumayuna dinuli ngundang sapa Gusti Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam. Alaihi iku muga tetep ing atase malaikat Jibril assalamu utawi salam. Keselamatan atau kesejahteraan. Fayaqulu mongko matur sapa malaikat Jibril labbaika rabbi wa sa'daik. Labbaika nyembadani kula dhateng panjenengan. Rabbi duh pangeran ingsun wa sa'daika lan bejo kula katimbalan panjenengan. Matur malaikat Jibril ngoten. Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah ingzil muduna sira Jibril muduna sira Jibril ilal ardi maring bumi. Faghulla mongko mlengguwa sira Jibril maradatas sayatina ing pira-pira kang dulurunge pira-pira setan. Mlengguwa an umatimu Ahmad saking umate Muhammad utawa Nabi Muhammad. Hatta layuf sidu hingga orang gawe rusak sapa maradatas syayatin alaihim ing atase umati Ahmad utawa umat Nabi Muhammad. Orang rusak siyamahum ing posone umat Muhammad wa iftarahum lan bukane umat Muhammad. Tidak ketinggalan pula Allah memanggil malaikat Jibril. Malaikat Jibril dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Segera malaikat Jibril menjawab labbaika rabbi wa sa'daik. Saya memenuhi panggilanmu ya Allah, Tuhanku, dan aku beruntung engkau memanggilku. Kemudian Allah berfirman, turunlah engkau ke bumi, belenggulah setan-setan yang melampaui batas itu. Belenggulah agar tidak mengganggu atau merusak puasanya umat Nabi Muhammad dan juga tidak merusak bukanya atau berbukanya umat Nabi Muhammad. Walillahilan iku kedue Gusti Allah azza kang maha mulya sapa Gusti Allah wa jalalan kang maha agung sapa Gusti Allah fi kulli yaumin ing dalem saben dina min syahri ramadhana saking wulan Ramadan ing datulu isyamsi ing dalem nalika metune sengenge wa ing dal iftari lan ing dalem nalika buka utaka utawi pira-pira wong kang merdeka yu'tiqu merdekake sapa Gusti Allah hum ing utaka minan nari saking neraka merdekake abidan ing pira-pira kawula lanang
wa ima anan pira-pira kawula wadon. Setiap hari di bulan Ramadan pada waktu matahari terbit dan pada waktu berbuka banyak sekali yang dimerdekakan dari neraka. Allah memerdekakan hambanya yang laki-laki, Allah memerdekakan hambanya yang wanita, banyak sekali. Walahu. Jadi ini bulan Ramadan berusaha mencari kebebasan dari neraka dengan melaksanakan ibadah puasa Ramadan dan ibadah-ibadah yang lain. Walahu lan iku kedue Gusti Allah. Fi kulli sama'in ing dalem saben langit munadin utawi kang ngundang utawa malaikat kang ngundang niku nyeluk memanggil fihim ing dalem umat Nabi Muhammad malakun rupane malaikat lahu kang iku kedue malaikat urfun utawi cengger kaya cengger ayam seperti cengger ayam tahtal arsy rabbil alamina ing dalem ngisore singgasanane pangeran kabeh alam. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat di setiap langit yang malaikat itu selalu memberi pengumuman, memanggil memberi pengumuman yang malaikat itu mempunyai cengger yang berada di bawah singgasana Allah Subhanahu wa taala. Wa faraisuhu utawi pira-pira jarane malaikat sing duweni cengger iku fituhumil ardi ing dalem pira-pira batese bumi as-sabi'ati kang kaping 7 as-sufla kang ngisor. Kudanya malaikat yang mempunyai cengger yang ada di setiap langit itu berada di lapisan bumi paling bawah. Lahu iku kedue malaikat janahun utawi suwi bil masyriqi ing dalem etan. Malaikat tersebut mempunyai sayap yang sampai ke ujung timur. Muka lalun kang den tretes bil marjani kelawan mutiara cilik wadurilan permata wal jauharilan biduri kelawan mutiara wal jauharilan permata. Yang malaikat tersebut mempunyai sayap dan sayapnya tersebut dilapisi mutiara kecil marjan, dilapisi dur mutiara, dilapisi jauhar permata. Bagus sekali sayapnya, banyak sekali hiasan-hiasan. Malaikat yang mengundang tadi, memanggil tadi yunadi, ngundang sapa malaikat, nyeluk sapa malaikat, memanggil-manggil. Malaikat tersebut memanggil-manggil hal min taibin ana ta wong kang tobat hal min taibin ana ta utawi wong kang tobat iku tabu den trima diterima tobaté sapa alaihi taib. Adakah orang yang bertobat diterima tobatnya? Hal min dain ana ta utawi wong kang ndonga yustajabu iku hal min dain ana ta utawi wong kang ndonga iku yustajabu di sembadani sapa lahu da. Adakah orang yang berdoa dikabulkan doanya? Hal min maklumin ana ta utawi wong kang den aniaya iku yang suruh nulungi hu ing mazlum sapa Allah Gusti Allah. Adakah orang yang dianiaya ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala? Hal mim mustaghfirin ana ta utawi wong kang njaluk ngapura iku yughfaru den ampuni sapa lahu mustaghfir. Adakah orang yang meminta ampun diampuni kok dia?
hal min sailin ana ta utawi wong kang njaluk utawa nyuwun yukta diparingi sapa sail wong sing nyuwun sulahu ing penyuwunane sail. Adakah orang yang meminta? Permintaannya diberi. Permintaannya diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti diberi oleh Allah. Qala dawu sapa nabi. Payuna dilan ngundang nyeluk utawa memanggil sapa ar-rabbu pangeran ta'ala kang maha luhur apa zikruhu sebutane Rabb. Asyahra ing wulan kulahu ya sakabehane wulan. Allah juga memanggil di seluruh bulan. Maksudnya seluruh bulan itu seluruh hari pada bulan Ramadan. Allah memanggil para hambanya, ibadihi pira-pira kawula lanang ingsun, wa imailan he pira-pira kawula wadon ingsun, ubesuru bungao sira kabeh, wasbiru lan sabar sira kabeh, wadawimu lan nglanggengno sira kabeh. Wahai para hambaku yang laki-laki dan yang wanita, senanglah, sabarlah, rutinlah. Yusiku cedak apa an arfa ayen to ngilangi sapa ingsun Allah angkum sanging sira kabeh almunati ing pira-pira biaya hidup. Senanglah, sabarlah, rutinlah. Maka yang seperti itu dekat atau mendekati aku menghilangkan biaya-biaya atau mengurangi beban hidup. Watufdulan ditekaake sira kabeh ila rahmati maring rahmat ingsun wa karomati lan kamulyan ingsun. Dan engkau akan diantar ke rahmatku dan ke kemuliaanku. Fa idza kana mongko nalika ana apa Lailatul Qadri wengine Qadar nazala mongko turun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam fi kabekabatin ing dalem bantengake awake jungkir awake minal malaikati sanging pira-pira malaikat yusalluna kang padha nyuwunake ngapura sapa malaikat ala kulit abdin ing atase saben kawula imin kang jumeneng au qaidin utawa kang lungguh yazkuru kang nutur nyebut sapa abdin kawula Allah yang Gusti Allah azza wa jalla azza kang maha luhur sapa Gusti Allah wa jalla lan kang maha agung sapa Gusti Allah. Apabila malam Lailatul Qadar sudah tiba, maka malaikat Jibril itu membantingkan awaknya dengan menjungkirkan, turun dari langit, tubuhnya dibantingkan dengan jungkir, turun ke bumi. Yang pada awalnya selain pada Lailatul Qadar, malaikat Jibril juga berkumpul dengan malaikat yang lain. Para malaikat dan malaikat Jibril ini memintakan ampun setiap hamba yang berdiri atau duduk, yang hamba tersebut berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini malaikat berkumpul memintakan ampun. Tapi pada malam Qadar, malaikat Jibril melompat dengan membantingkan tubuh dan membalikkan atau jungkir turun ke bumi. Wa an Anasin lan kariwataken sanging sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala matur sapa Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salamu ke paring rahmat tatim sapa Allah Gusti Allah yang alaihi ing atase nabi utawa Rasulullah wassalamu lan muga paring keselamatan sapa Gusti Allah utawa reruga sapa Gusti Allah utawa kesejahteraan
lau adzina lamun ngijini sapa Allah Gusti Allah aslis samawati maring pira-pira langit wal ardi lan bumi ngijini ang tatakallama ing yen to ngomong apa langit-langit lan bumi la basyarata mongko ngabari bungah sapa langit-langit lan bumi apa langit-langit lan bumi man ing wong so makang poso sapa man Ramadan ing dalem wulan Ramadan ngabari bungah bil junati kelawan oleh tameng enten hadis itu bil junnah ka junnati ahadikum minal kita dijelasaken ngoten. Diriwayatkan dari Anas bin Malik bahwa Anas bin Malik ini pernah berkata, yang perkataan sahabat Anas bin Malik ini berasal dari sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah bersabda, apabila Allah itu memberi izin kepada langit dan juga memberi izin kepada bumi, memberi izin agar langit dan bumi itu berbicara, diberi izin untuk berbicara, maka langit dan bumi itu akan memberi kabar gembira kepada orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Kabar gembiranya adalah mendapatkan suatu perlindungan atau tameng. Yang tameng ini digunakan untuk melindungi diri dari neraka. Wa an Abdullah bin Abi Aufa lan kariwataken saking sahabat Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu. Qala matur sapa Abdullah bin Abi Aufa. Qala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dawuh naumus shaimi ibadatun. Naumus shaimi utawi turune wong kang poso iku ibadatun ibadah. Wasumtuhu utawi meneng orang ngomong. Wong kang poso iku tasbihun, tasbih subhanallah, mau subhanallah. Wa tu'uhu utawi dongane wong kang poso iku mustajabun disembadani utawa dikabulkan. Wa amaluhu utawi amale wong sing poso iku mudha'afatun den lipat gandaaken. Diriwayatkan dari Abdullah bin Aufa radhiyallahu anhu, dia berkata, perkataannya Rasulullah SAW pernah bersabda, sabdanya adalah tidurnya orang yang beribadah itu, tidurnya orang yang berpuasa itu juga ibadah. Misalkan hari ini puasa, sejak tadi pagi tadi imsak mulai berpuasa, hari ini misalkan tidur, kan disunahkan tidur sebelum sholat zuhur atau tidur qailulah, tidur sebentar sebelum sholat zuhur, itu sunnah. Atau tidur di waktu lain yang memang tidurnya itu untuk istirahat, itu terhitung ibadah tidurnya. Diamnya terhitung membaca tasbih, doanya dikabulkan, amalnya dilipat gandakan. Warwalan ngriwatake sapa Amash an Abi Khaisamah saking Abu Khaisamah radhiyallahu anhu, ngriwatake anahu ing sak temene Abu Khaisamah iku qala matur sapa Abu Khaisamah, kanu ana sapa ulama niku yaquluna padha dawuh sapa ulama, dawuh ulama Ramadan utawi ulan Ramadan ila Ramadan, nah malen Ramadan utawi ulan Ramadan ila Ramadan nama tumeka maring Ramadan, wal hajulan haji ilal haji maring, wal haju utawi haji ilal haji maring haji ngarep, wal jum'atu utawi salat Jumat wal ilal jum'ati maring Jumat ngarep, was sholatu utawi salat ila sholati maring salat iku kafaratun pira-pira panglebur dosa utawa penebus dosa, lima maring
Waktu bainahuma kang ing dalem antarane Ramadan sampai Ramadan depan, haji sampai haji tahun depan, Jumat sampai Jumat minggu depan, sholat sampai sholat nanti. Majatu niba selagi den doi opal kabairu pira-pira dosa gedhe. Diriwayatkan dari Anas meriwayatkan dari Abu Khaisamah pernah berkata bahwa para ulama itu pernah berkata Ramadan ini ke Ramadan tahun depan, haji tahun ini sampai haji tahun depan, sholat Jumat ini sampai sholat Jumat minggu depan, sholat waktu ini sampai sholat nanti, itu menjadi penebus atau pelebur dosa di antara selang waktu antara keduanya tadi, selagi dosa-dosa besar dijauhi. An Amiril Mukminin saking Amiril Mukminin Umar bin Khattab rupane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anahu ing sak temene sahabat Umar bin Khattab iku kana ana sapa sahabat Umar iku yaqulu dawuh sapa Umar ida dakhala nalikane wis mlebu apa syahrul Ramadan wulan Ramadan ida dakhala nalikane mlebu apa syahrul Ramadan wulan Ramadan. Sahabat Umar dawuh marhaban bil mutahhir, marhaban ketemu kajembaran bil mutahhiri kelawan wulan kang nyucekake, khairun utai kabecikan ing dalem wulan kang nyucekake kuluhuya kabecikan kuluhuya saben-saben kabecikan iku siyamu naharihi poso awane utawa rino siang hari wulan Ramadan kula wangsuli khairun utai kabecikan ing dalem wulan kang nyucekake kuluya saben-saben khair iku siyamu naharihi poso rinone wulan Ramadan wa qiyamul lailihi lan ibadah wengine wulan Ramadan. Manafaqatu utawi nafaqah fi ing dalem wulan Ramadan iku kan nafaqati kaya nafaqah fi sabilillah ing dalem sabilillah utawa perang bela agaminipun Gusti Allah. Diriwayatkan dari Amirul Mukminin yaitu sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa sahabat Umar itu apabila telah masuk bulan Ramadan, sahabat Umar ini berkata bertemu dengan keluasan karena bulan Ramadan ini berat bulan yang istimewa, ibadah dilipat gandakan luas, ampunan dibuka lebar luas, ini mutahhir. Marhaban bertemu dengan keluasan yaitu bulan yang mensucikan atau bulan Ramadan. Kebaikan di bulan Ramadan yaitu apa? Berpuasa siang hari, beribadah pada malam harinya. Nafkah di bulan Ramadan itu seperti nafkah fisabilillah. Wa an Abi Hurairah talan kariwatake saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi kariwataken saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu ing sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi man shoma ramadhana wa qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Manurai sapane wong iku soma poso sapa man ramadhana ing dalam wulan Ramadan wa qama lan jumeneng ibadah sapa man ing wulan Ramadan imanan kelawan iman wahtisaban lan golek ganjaran utawa golek ridhone Gusti Allah saged dimanani golek ganjaran saged dimanani golek ridhone Gusti Allah
ghufira mongko diampuni sop lahu kedue man apa ma perkara takut dama utawa dosa apa ma dosa takut dama kang wis dhisik apa ma wis kelakon min dzambi saking dosa ning man. Nabi bersabda, barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan, beribadah di bulan Ramadan, yang puasa dan ibadahnya ini memang dilakukan atas dasar iman dan mencari ridho Allah atau mencari pahala, maka dosa-dosa yang telah dilakukan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Hurairah talan kariwatake saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu aidon kelawan maneh ane Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wing sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi kulo hasanatin utahe saben kabecikan ya malu kang nglakoni ha ing kula hasanah sapa ibnu Adama keturunane Adam kulo hasanatin iku tundha'udin lipat gandhaake apa kulo hasanah asron ing 10 sampai ila sabi'imi'ati dhifin sampai 700 doblan atau lipat ganda. Nabi pernah bersabda yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah, setiap kebaikan yang dilakukan oleh manusia atau keturunan Adam yaitu manusia itu dilipat gandakan 10 sampai 700. Ila suma kejaba poso fa innallaha mongko satemene Gusti Allah iku taala kang maha luhur sapa Gusti Allah iku yakulu dawuh sapa Gusti Allah. Kecuali puasa. Kalau puasa lebih dari itu. Kalau kebaikan itu dilipat gandakan 10 sampai 700, itu mengecualikan puasa. Puasa lebih dari itu. Allah pernah berfirman, as-shaumu utawi poso iku li kedue ingsun. Wa ana utawi ingsun iku ajzi, bakal bales sapa ingsun bi kelawan poso. Puasa itu hanya milikku. Dan aku sendiri, aku Allah yang akan membalas. Ya da'u ninggal sapa wong sing poso ninggal syahwatahu ing kepinginane wong sing poso wa aklahu lan panganane wong sing poso wa surbahu lan ombenane wong sing poso min ajli krana arahe ingsun Allah. Orang yang berpuasa itu meninggalkan keinginannya, meninggalkan makanannya, meninggalkan minumannya karena aku, maka Allah sendiri akan membalas puasa tersebut. Wasomu utawi puasa iku junatun tameng. Puasa ini sebagai bahan perlindungan dari siksaan di neraka. Wali soimilan iku kedua sing puasa perhatani utawi bungah loro rong bungan. Farhatun rupane sak bungan ing da iftorihi ing dalam waktu bukane utawa ing dalam nalika bukane wong sing poso. Wa farhatun lan sabungan maneh iku ing dalika rabbih ing dalam nalika ketemu pangerane wong sing poso. Orang yang berpuasa ini mendapatkan dua kebahagiaan. Yang pertama, kebahagiaan pada waktu berbuka. Pada waktu berbuka itu bahagia sekali. Bisa dilihat keseharian kita pada waktu berbuka. Minum teh manis di luar bulan Ramadan biasa. Tapi kalau pada waktu berbuka puasa, teh manis ini lebih nikmat. Ini contoh saja. Ini kebahagiaan yang di dunia. Ya, kebahagiaan yang satu lagi pada waktu bertemu Allah Subhanahu wa taala ini lebih bahagia sekali, lebih bahagia daripada kebahagiaan di dunia, bahkan lebih bahagia
daripada ada di surga. Berada di surga dengan bertemu Allah ini lebih membahagiakan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Puasa nanti bisa bertemu dengan Allah. Wa akhbarona lan ngabari ing kita sapa Abdul Barkat As-Saqati kang basa Saqat. Bi isnadi kelawan sanate Abdul Barkat an Yazid bin Harun saking Yazid bin Harun. Qala matur sapa Yazid bin Harun. Mature hadatsana nyeritani ing kita sapa Al-Mas'udi qala matur sapa Mas'udi. Balagoni tumekoni ingsun apa anaman sak temene wong para akang maca sapa man fi lailatin ing dalem wengi min syahri Ramadhana saking wulan Ramadan fit tatawwu ing dalem ibadah sunnah maca inna fatahna laka fathan mubina surat Al-Fatah ayat 1. Hufidho iku hufidho khabari anak hufidho den jaga sapa man fi zalikal ami ing dalem mengkono-mengkono taun. Diriwayatkan dari Abdul Barkat As-Saqati dengan sanadnya dari Yazid bin Harun. Yazid bin Harun ini berkata, Al-Mas'udi ini bercerita kepadaku, yang ceritanya begini, telah sampai kepadaku bahwa orang yang membaca di malam pada bulan Ramadan, yang dibaca pada waktu sholat atau ibadah sunnah, surat Al-Fatah yang dibaca, maka di tahun itu dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramadhanu khamsatu ahruf. Wallahu a'lam bishawab. Wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.